Ya Allah, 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 Allah teman, ya Allah, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Rasak lo ke yuyu. Yuh, ayo ini wedi tenan lho karo wong. Ngomong ra wedi. Yuh, payuh, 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 payuh. Mantek usur-usur. Yang ini kilo cak tutorial mencari pakan ternak yang simple dan praktis, cepat, mudah didapat. Yo ini kilo. Wah, wong wis mlayu nepret-nepret baru jimuk sukete. Yang ini kilo tutorial iki wong golek pakan iki sing penak iki. Jenenge wong golek pakan ini kilo trik iki. Perjuangan yang iki. Ada, ulah yu, ulah tenan yu. Ulah tenan bae. Apa sih tiba iki? Berkat sabuk iki perjuangan iki. Sabuk. Turun yu, pakane ya yu. Jangan.